Hamidan lillahi tabaraka wa ta'ala wa musalliyan wa musalliman ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya saja yang hadir di majelis ini dalam rangka mempelajari tuntunan sholat menurut riwayat hadis. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di tempat ini benar-benar kelak di yaumil akhirah mendapat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Langsung saja karena waktu sudah malam nggih. Sing hadir nggih sepuh-sepuh punan. Bahwa kitab yang akan kita pelajari bernama kitab Kaifa Tusolli. Kaifa Tusolli, yang artinya bagaimana Anda sholat. Kitab ini disusun oleh guru kami, yaitu Kiai Haji Muhammad Ihya Ulumuddin, yang mana beliau mempelajari hadis tentang sholat ini selama 4 tahun. 4 tahun mempelajari hadis tentang sholat. Nah, dan beliau tidak hanya mempelajari hadis melalui tulisan-tulisan saja, akan tetapi beliau punya guru seorang ahli hadis yang bernama Abu Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani. Jadi beliau tidak hanya belajar teks saja, tetapi juga bersama murabbi beliau, pendidik beliau, yaitu Abu Sayyid Muhammad. Sehingga keilmuan tentang sholat beliau matang. Jadi seorang ulama mengatakan as-sanad minad din. Sanad itu bagian daripada agama. Nopo sanad niku? Sanad niku mata rantai keilmuan. Sanad itu bagian daripada agama. Fal yandur ahadukum aina ta'khudhu dinahu. Salah seorang di antara kalian perhatikan dari mana dia mengambil agamanya. Jadi seorang pencari ilmu agama ini harus punya guru. Kepada siapa Anda mengambil agama tersebut? Nah, jangan sampai asal pokoknya duwe kitabe sok maca bukune terus diamal tanpa guru, bahaya niku nggih. Ada pepatah mengatakan siapa yang menjadikan kitabnya sebagai gurunya, maka iblislah gurunya. Jadi harus punya guru. Napa maneh niki tentang sholat, di mana sholat itu nanti adalah satu amal yang pertama kali dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita motivasinya kenapa sholat, belajar sholat sesuai riwayat hadis ini, sebab Kanjeng Nabi niku dawuh shollu kama raaitumuni usolli. Sholatlah kalian sebagaimana kalian melihat aku sholat. Itu dawuhne Kanjeng Nabi. Sholato sira kabeh kaya dene sira kabeh ningali aku sholat. Bagaimana mungkin kula kali panjenengan yang jaraknya dengan Kanjeng Nabi itu 1400 tahun lebih melihat sholatnya Kanjeng Nabi, kan nggak mungkin. Oleh sebab itu kita harus cari guru yang mempunyai sanad keilmuan tentang sholat, agar sholat kita nopo jenengi berkualitas. Alhamdulillah saya berguru pada Abi Kiai Haji Muhammad Ihya Ulumuddin, dan saya langsung di pondok itu di training. Nah, tiap hari sholat dengan beliau. Ya apa sholat iku sering Benarkan begini dan begitu, mulai gerakan sampai bacaan. Dan alhamdulillah hari ini kita tularkan dateng panjenengan sedoyo. Pertama, faidah mempelajari kitab Kaifa Tusalli, salat sesuai riwayat hadis. Beberapa faidah akan kita dapatkan. Pertama, kita akan bisa mengamalkan sunnah. Nopo sunnah niku? Sunnah niku ngamalaken nopo sing diamalkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boten melok-melokan, boten anut-anutan, tapi belajar langsung. Terus Kanjeng Nabi, man akala thayyiban wa amila fi sunnah wa aminan nas bawa'iqahu dakhalal jannah. Sapa wonge sing mangane halal, sing dipangan iku halal, terus ibadahe sesuai sunnah, terus orang yang berinteraksi dengan dia itu selamat dari kejelekannya, maka wajib dia masuk surga tanpa mampir ke neraka. Napa telung perkara wau? Mangane teko barang halal, nyambut gawe halal, sing dipangan halal. Nomor kalih, ibadahe, wabil khusus ibadah sholat sesuai sunnah, kaya sholat Rasulullah. Terus yang nomor telu napa? Sekitarnya selamat dari kejelekannya. Artinya dia tidak berbuat dolim terhadap orang lain, dia tidak berbuat maksiat terhadap orang lain. Maka tiga perkara itu kalau diugemi, maka terus Kanjeng Nabi dakhalal jannah, melbu swarga. Terus para ulama, melbu swarga nih tanpa mampir nang neraka. Allahumma ja'alna minhum. Muga-muga kula kali panjenengan saged kados niki. Amin Allahumma amin. Terus mangke lek panjenengan mempelajari kaifa tusalli niki, maka lebih bisa menghormati perilaku ibadah orang lain. Artine gampang legowo. Sebab banyak sekali kaya takbir misalnya, enten takbir niku ten lurus dodo, ada dalilnya. Lurus, enten lurus pundak, nggih enten dalile. Ana sing lurus kuping, ana sing dhuwure kuping. Ngoten uga ndeleh, Allahu Akbar, ana sing ngenten. Nanti semerep ngenten. Lho, enten dalile niku. Dadi ana sing ngene, bahkan Allahu Akbar enten sing ngene, gak cendakep. Nah, jenengan nek belajar kaifa tusalli niki lebih bisa menghormati pada arti ini gak gampang nyalahno wong. Nah, ngoten. Lajeng lek wis gak gampang nyalahno wong, maka akan terwujudlah persatuan yang kuat. Nggih, masyarakat itu gak gampang nyalah-nyalahno, gampang nerimo perbedaan, moko terwujudlah persatuan yang kuat. Ngoten. Setelah faedah tasik kathah sih. Niki suwengi misalnya kula bahas tentang fawaidu kaifa tusalli, moko entek kanggo faedah-faedah dong gini iki. Nah, setelah fawaidu sholat, kita akan sampai pada niki fadailus sholat, keutamaan-keutamaan sholat. Pertama, keutamaan sholat adalah termasuk sholat itu amal yang pertama kali dihisab. Mungkin panjenengan sampun sedaya pirsa nggih, bahwa Kanjeng Nabi dawuh awwalu ma yuhasabu bil abdu sholatu. Pertama kali amal yang dihisab oleh Allah kelak, napa dihisab niku dimintai pertanggungjawaban. Pertama kali yaitu sholatnya, in soluhat, terus Kanjeng Nabi, apabila sholat itu kok baik, dinilai ambek Gusti Allah kelawan nilai sing apik, lulus, dianggap lulus, mongko salima wa najaha, menungso iku dadi wong sing selamat lan sing beruntung ten akhirat. Wa illa, terus Kanjeng Nabi, lamun to ora lulus. Salate ora lulus, dianggap elek nilainya ambek Gusti Allah, moko nadima wa khosira. Terus Kanjeng Nabi, dadi wong sing getun, dadi wong sing rugi. Lah yo getune akhirat, rugine akhirat iku ora kena dibaleni maneh. Nek kula kali panjenengan ten donya nyambut gawe utawa bisnis rugi, saged diulangi maneh kesalahanku nanti. Tapi lek wis nang akhirat ya wis ora iso. Ngoten nggih. Terus termasuk malih salat niku keutamaane terhindar dari neraka, langsung masuk ke surga. Kok saged ngonten? Sebab Kanjeng Nabi dawuh dateng para sahabat, "Ara'aitum lau anna nahron bi babi ahadikum." Hei sahabatku kabeh, terus Kanjeng Nabi, bagaimana menurut kalian seandainya di depan rumah kalian itu ada sungai yang jernih yang mengalir? Yaghtasilu minhunna kulla yaumin khamsa marrat. Kalian tiap hari 24 jam mandi lima kali. Hal yabqa min daranihi syai'un? Terus Kanjeng Nabi, apakah masih tersisa kotoran yang melekat di tubuh kalian? Dijawab kalian para sahabat, "La ya Rasulullah, la yabqa min darani syai'un." Nggih mboten wonten kotoran, Rasulullah, bolot-bolot resik kabeh ngoten. Terus Kanjeng Nabi, fakadzalika shalawatul khamsu, demikian halnya dengan sholat lima waktu. Gusti Allah menghapus dosa yang kita kerjakan, ya, itu dihapus oleh sholat. Panjenengan sholat Isya, dosa-dosa sadurunge sholat Isya, lek sholate apik ketrima, niki dosa-dosa sadurunge Isya disepura Gusti Allah. Panjenengan sholat subuh, dosa-dosa sadurunge sholat subuh dihapus sama Gusti Allah. Panjenengan sholat duhur, moko dosa-dosa sadurunge duhur resik kabeh. Terus begitu terus. Kaya dene adus niku wau. Terus para ulama, tapi yang ndelok aduse. Leke aduse apik, kosokan sabunan, ya ditri apa jenenge resik kabeh bolot-boloti. Lah lek aduse iku adus bebek. Ngerti adus bebek nggih? Wis pokoke teles. Wis pokoke teles ngono tok ae, gak ada sabunan. Yo cek ono ana. Demikian dengan salat. Lek salat iku apik, takbire kaya takbir Rasulullah, bacaane kaya bacaan Rasulullah, rukuke, iktidale, sujude, sampai salam gerakan dan bacaane kaya padha standarte ukurane sing diwaca ya wacanane Rasulullah. Nah, niku insyaallah dosa-dosane rontok kabeh. Lek wis mati ya gak nggawa dosa. Lah lek wis matine gak nggawa dosa, nggih mlebu swarga tanpa hisab. Sebab swarga niku panggonan sing suci. Panggonan sing ora ana dosa. Lek ana dosane, panggonan dosa niku ten pundi? Nggih parkir ten neraka. Terus termasuk sholat yang kita kerjakan adalah pelindung di kubur. Kanjeng Nabi dawuh ngenten. Innal mayyita idza wudi'a fi qabrihi wa innahu yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna anhu. Mayit iku nalikane dilebokno kuburan. Terus Kanjeng Nabi, mayit iku krungu srek-sreke sandale wong sing ngeterno nang ngene kuburan. Hatta yuwalluna, sampai ditinggal mulih balik maneh ambek pentakziah niki mayit niki krungu. Ero. Fa in kana mu'minan kanatis salatu inda ra'sihi. Nalikane mayit iku wong mukmin, maka salat yang dia kerjakan selama hidupnya niki rupa makhluk sing nunggoi nang sebelah sirahe. Sehingga nalikane malaikat mungkar ambek nakir marani, sing ngedepi sinten? Salate. Nek salate berkualitas, Terus diterima Gusti Allah, beres pun. Nah, ngoten nggih. Malih, keutamaan salat malih sing nomor sekawan inggih menika urip iku dadi sejahtera. Masya Allah. Salat lek berkualitas, urip niku dadi sejahtera. Sing dadekno urip ruwet niku napa? Salate gak bener. Salate gak bener iso. Dosane menungso dhewe-dhewe. Lek ana keruwetan-keruwetan nggih, terus gak mari-mari ruwet iki, berarti ana dosa sing durung disepuro Gusti Allah. Panjenengan titeni, kok ayo aku iki kok ruwet masalah ngono. Misale duitku yo akeh, tapi kok masalah terus ono ae sing gelisah, gak macem-macem, gak mari-mari, apa yo? Terus kalau ulama pasti tidak ada lain adalah dosa yang belum diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah, salat sing tadi fungsinya untuk melebur dosa, menghapus dosa. Nah, niki ndadekno menungso sejahtera. Suatu ketika Rasulullah niku diwaduli ambek para sahabat. "Ya Rasulullah, si fulan itu, ya Rasulullah, sholatnya aktif, tapi dia juga pencurinya aktif. Nyolongane kok nggih aktif, ya Rasulullah." "Ya napa, Rasulullah?" "Napa cek Rasulullah? Suatu saat dia akan dihentikan oleh sholatnya. Suatu saat dia akan dihentikan oleh sholatnya." Jadi bener dawuhe Gusti Allah niku innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Satemene salat iku sing nyegah perbuatan fahsya lan mungkar, keji dan kemaksiatan. Nah, sing dadekno urip ruwet niku nggih fahsya ambek mungkar niku wau. Nah, salate berkualitas, insyaallah uripe sejahtera. Malih, keutamaan salat ndadekno awak niku sehat. Panjenengan salate sae nggih, rukuke apik, sujude apik, tahiyate apik. Duduk di antara dua sujud nggih apik. Moko insyaallah panjenengan dadi wong sing sehat. Sebab Kanjeng Nabi dawuh, "Sholli fa inna fi sholati syifa." Salatlah kalian. Sesungguhnya di dalam salat itu ada obat penyembuh jiwa dan raga. Obat penyembuh jiwa dan raga. Masya Allah. Niki Kanjeng Nabi berdawuh tahun 1400 tahun yang lalu. Ternyata baru beberapa tahun yang lalu, nggih, kula maca ten ngene napa majalah Al Haramain bulanan niku. Ditulis teng mriku ternyata ada seorang wanita berasal dari Texas, Amerika, berprofesikan sebagai profesor doktor, namanya Fidelma. Niki asali agamane Kristen, melbu Islam gara-gara penelitiannya sendiri. Napa sing diteliti di otak manusia niki nggih? Ini semua saraf itu teraliri oleh darah. Ngoten. Ternyata ada beberapa saraf yang tidak teraliri darah. Saraf itu teraliri darah pada waktu-waktu tertentu. Setelah diteliti, loh, ternyata pada waktu sujud, hanya pada waktu sujudlah saraf itu teraliri oleh darah. Subhanallah, Profesor Dr. Fidelma niku langsung mempelajari agama Islam. Kumpulkan buku-buku keislaman, dia sharing, diskusi dengan teman-teman yang agama muslim, akhirnya mengikrarkan keislamannya dengan dua kalimat syahadat. Subhanallah. Padahal Rasulullah dawuh berapa? 1444 tahun yang lalu nih. Baru ditemukan sekarang bahwa ternyata sholat itu bisa menjadikan orang sehat. Waktu sujud niki aliran darah. Wong sing suci ini sempurna, dipompa oleh jantung ini terus lancar, sempurna. Nah, subhanallah. Ngoten nggih. Terus yang terakhir, keutamaan sholat adalah sholat sebagai alat bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kanjeng Nabi dawuh, "Innal mu'min idza kana fis shalah fa innama yunaji rabbahu." Wong mukmin niku nalikane salat berarti wong mukmin itu sedang berbisik kepada Allah Subhanahu wa Taala. Wong mukmin lek salat niku curhat nang Gusti Allah. Mula niku waktu salat niki mboten angsal panjenengan ngelepeh selilit misalnya, ono selilit terus jenengan buak ngarep, juh nang ngarep, haram. Haram hukumnya. Kenapa? Karena pada hakikatnya kita itu menghadap Allah Subhanahu wa Taala. Mula niku carane ya apa lek itu? Misalnya iki kudu ono sesuatu sing diguwak nang ngarep iki. Satu, bisa diambil dengan tangan. Nah, bisa diambil tangan. Lek iku masjid ojo dibuat selilit. Lebokno sak to kantil nang ngene. Nggih. Lho, ngotori masjid niku dosa. Ngotori masjid niku dosa najan to selilit. Diambil, nah. Utawa lek iso ngidu diidokno nang ngene klambine. Wek jijik, selalai selilitan. Ngoten nggih. Lho, gak apa-apa ta, mboten napa-napa, wong idu niku mboten najis. Ngoten nggih. Jadi lek ngidu aja ngawur nang ngarep dosa. Pun. Sekarang kita mulai pada praktek tata cara sholat. Tata cara sholat. Tapi saderenge niku kula pingin panjenengan apal nopo sing didawuhaken Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh shollu, panjenengan aturaken nggih, shollu kama raaitumuni Kama ra'aitumuni usolli. Usolli. Malih, shollu kama raaitumuni usolli. Shollu kama raaitumuni usolli. Pun apal nggih? 1 2 3. Shollu kama raaitumuni usolli. Sekali lagi. Shollu kama raaitumuni usolli. Alhamdulillah. Nah, itulah motivasinya kenapa kita belajar sholat sesuai menurut riwayat hadis Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nomor setunggal yang perlu kita lakukan waktu sholat adalah nopo? Rukune sholat nopo? Nomor pertama niat. Nggih. Nah, niat. Coba panjenengan bareng-bareng baca niate sholat Isya. 1 2 3. Usolli fardhol isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati Da'an makmuman lillahi ta'ala. Nah, nggih. Panjang nggih, usolli fardhol isya'i arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati makmuman lillahi ta'ala. Baik. Yang dibutuhkan dalam niat itu hanya 3 hal. Napa niku? Menyengaja sholat yang diwakili dengan bahasa usolli. Usolli. Yang nomor 2, kefarduan. Disebut usolli fardu. Terus yang ketiga, waktu sholatnya itu waktu sholat apa? Lek isya yo fardol isya'i. Cukup. 3 hal ini yang dibutuhkan dalam niat. Nah, usolli fardol isya'i. Lek makmum yo makmum, nah, wajib. Atau kalau jadi imam ya imam. Jadi misalnya jadi makmum, usolli fardol isya'i makmuman. Lah lillahi ta'ala ben lega mawon. Lillahi ta'ala krana Gusti Allah niku cek lega wae. Nah, mantep lek ana lho kate lillahi ta'ala ndak apa-apa. Nah, jadi usolli fardul isya'i makmuman lillahi ta'ala. Terus mustaqbil adaan mustaqbilal kiblat gimana ngadep kiblat? Ndak apa-apa, nggak usah disebutkan. Karena niat itu di dalam hati barengi waktu takbir. Allah atine batin usolli fardul isya'i makmuman lillahi ta'ala, ora dawa-dawa. Lek usolli fardul isya'i arba rakaatin mustaqbilal kiblati makmuman lillahi ta'ala, kedawan mboten? Nggih. Sing dibutuhno mawon, sing dibutuhaken. Dadi kersane napa nggih? Waktu niat mboten kangelan. Kadang ono Allah, Allah ini ngepas-ngepasno. Ngoten. Jadi enak, simpel, yang dibutuhkan saja. Usolli fardul isya'i makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Bareng-bareng 1, 2, 3. Usolli fardul isya'i makmuman lillahi ta'ala. Enak napa mboten? Enak ndek sing dawa mau. Enak niki kan? Nah, ngoten. Semonten uga asala sunnah ya napa lek sunnah qabliyah ba'diyah. Sama usolli sunnatat duhri. Nah, makmuman lillahi ta'ala. Lho disebut mboten qabliyah ba'diyah. Panjenengan mboten nyebut mboten napa-napa. Sing penting sunnah duhur, tapi dilakoni sebelum duhur. Ini berarti qobliyah otomatis. Sunnah ba'diyah mali duhur. Usolli sunnat duhri lillahi ta'ala. Tapi tanpa disebut ba'diyah sudah otomatis. Ngerti? Malah lek salat mutlak, para ulama itu niatnya mek usolli Allahu Akbar. Sunat mutlak niku lho, sing tanpa sebab. Sing rada dawa niku lek enten sebabe sunnatal wudu'i, jenengan wudu terus kepingin salat sunnah 2 rakaat, usolli sunnatal wudu'i lillahi ta'ala Allahu Akbar. Lek salat mutlak usolli Allahu Akbar. Wonten tok lek mutlak niku nggih. Nggih sampun. Niat kula kinten sampun paham nggih. Kemudian berdiri. Berdiri itu wajib bagi orang yang sehat dan kuat. Sehat dan kuat. Ngadeg sholat fardu 5 waktu itu hukumnya wajib. Terus lek wong ora, lek sehat tapi gak kuat. Berarti gak sehat nggih. Mboten napa-napa tapi ngadeg kuate mo sak menit tok misale. Ya mboten wajib. Enten kasus ngeten iki enten. Saya ini nggak sakit Ustaz, tapi kalau berdiri 1 menit lebih dari 1 menit nggak kuat. Apakah saya wajib? Ya ndak, nggak kuat ya. Pemane makmuman ngoten niku. Misalnya ngadeke niku butuh waktu 2 menit misalnya, maka gak wajib kan nggih. Jadi duduk. Lek salat sunnah mboten wajib ngadeg, panjenengan lenggah mboten napa-napa. Qobliyah, ba'diyah, lungguh. Jadi misalnya kula nate salat sunnah lungguh. Nggih, salat sunnah lungguh. Mari Jumatan niku lho, salat sunnah lungguh. Anu ngenten takbir. Allahu Akbar. Salam diparani dia. Sampean sakit ta Ustaz? Jadi ngoten. Nggih mboten. Lah kok salat lungguh ngoten. Nggih mboten napa-napa, Pak. Karena saya ingin memberitahu kepada umumnya ngoten lho. Cek ana takon memang. Kadang-kadang nggih butuh dicontoni ngoten nggih. Mboten napa-napa. Lho, kapian ngadeg nggih apik ngadeg. Tapi Rasulullah pernah sholat dengan duduk, padahal Rasulullah dalam keadaan tidak sakit dan sehat, tidak apa-apa. Ya pisan-pisan nyurokno Rasulullah, mboten napa-napa, nggih mboten napa-napa. Ngoten. Ngoten nggih. Terus menghadap ke kiblat dengan dada. Sewu, misalnya mriku kiblate. Dadi ngadep kiblat niku dengan dada. Nah, boten dengan wajah, tapi dengan dada. Dada kan iki nggih. Nah, ini harus ngadep kiblat. Ngoten. Lek undang-undangnya dengan wajah, iso ngene kok. Iya. Ini dengan dada, wis gak kena diakali nggih, dengan dada. Ngoten. Terus jari-jari kaki juga lurus menghadap kiblat waktu berdiri. Nah, jari-jari kaki biasa kita kan ngenten nggih. Nah, ngenten. Batak nyerong ngenten iki. Mboten. Salate Rasulullah niku menghadap kiblat. Jari-jari ini menghadap kiblat. Nah, niki kan menghadap kiblat niki. Nah. Terus merenggangkan kaki tapi tidak terlalu renggang dan tidak terlalu mepet, saukuran bodi. Enten kamakila dia mengatakan saukuran satu jengkal. Nah, satu jengkal kula sak menten. Ternyata nek kula ukur sak jengkal saya sak bodi saya. Ini kan bodi saya seksi gitu. Mboten terlalu lemu. Nggih, wis menghadap kiblat, terus tidak begini, juga tidak begini. Nah, jadi mboten terlalu lebar ngeten niku, mboten. Nah, ngeten. Menghadap. Terus kalau laki-laki, nun sewu laki-laki, jangan sampai mata kaki ketutup dengan sarung atau celana. Nah, nek ketutup niku nanti Rasulullah ngelokno wong sing ketutupan ngenten iki. Nah, niku jenenge isbal. Jadi tasabuh dengan orang-orang yang sombong. Ngoten. Kemudian kepala sing mau kan menghadap kiblat dada. Lah kepala merunduk sing didelok napa? Tempat sujud. Nah, terus mboten ndelok dhuwur. Dadi salat delok dhuwur niki mboten angsal. Ngeten lho. Dadi Allahu Akbar sing ngenten iki mboten angsal. Nggih, enten nang delok ngeten iki. Nah, oh Gusti Allah ku nang dhuwur misalnya mboten angsal nggih. Mboten ngonten. Dadi malah menghadap ke tempat sujud. Terus mboten merem. Nah, mboten merem. Nah, nek merem kuatin lho kebablasan. Kebablasan keterusan niku. Melek. Nah, melek. Ngoten. Jadi menghadap kiblat dengan dada, jari-jari kaki menghadap ke kiblat, terus kedua kaki direnggangkan, terus bagi laki-laki mata kaki tidak tertutup celana atau sarung, terus kepala menunduk menghadap tempat sujud, tidak menghadap ke atas, kemudian sing terakhir mata tetap terbuka, mboten merem. Loh, tapi kula lek mboten merem niku mboten saged khusyuk boleh. Kalau demi untuk kekhusyuan boleh. Misalnya sholat nggih, sholat ngene. Ternyata klambine wong iku nggih ana tulisane ngono. Janda di depan misalnya wah iki ganggu iki, merem melek guys. Misalnya ngono iki. Ana klambi tulisane ngoten misale. Wonten. Mungkin saged praktek nggih, praktek berdiri. Nah, kita praktek berdiri ngadeg tok niki lek mboten praktek niku angel Bapak. Nggih, ngenten lho. Nek mboten biasa niki angel. Nah. Terus kaitannya kenapa harus menghadap kiblat semuanya? Nah, nanti ketika soft lek seperti yang diajarkan Rasulullah, ini akan dempet nggih. Lek ngene sing dempet napa ne? Jentiane tok. Tapi lek ngenten lho, nemplek kabeh mangkin. Nah, ngoten. Saged praktek? Monggo praktek ngadeg tok. Ngadeg tok, ngadep kiblat. Kula awasi ki ngriki. Nah, sebab kula biyen nggih praktek ngenten. Nah, niki. Nah, ini masih serong, ngenten iki masih serong, Dokter. Niki nun sewu, lemes. Lemes. Lah, niki lemes. Lah, nah ngeten lho. Nah, dalem. Ya kecut sih. Nun sewu. Nggih. Nah, niki cek ilang ngenten. Lemes. Nah, ngenten. Nah, pertama mboten ejo anjen. Mboten enak. Nah, nggih. Ngoten nggih. Sampun, sampun. Sampun pun lenggah. Duduk lagi. Duduk lagi. Setelah berdiri, niat berdiri, kemudian sebelum takbiratul ihram niki lek jamaah harus softnya diutamakan nggih. Sampai Rasulullah niku perhatian sekali terhadap soft. Pertama Rasulullah dawuh sawu sufufakum fa inna taswiyatas sufuf min tamamis shalah. Luruskan dan rapatkan soft kalian karena sesungguhnya rapat dan lurusnya soft itu termasuk sempurnanya sholat. Lek ora rapet, ora lurus berarti artine sholate ora sempurna, jamaah ora sempurna. Wong iku wis sholat tapi gak sempurna, kan gak enak iki. Ngoten. Malah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niki pernah bersumpah ngomong ten gene para sahabat tentang saking perhatian Rasulullah datang sahabat terhadap sof salat. Rasulullah dawuh aqimus sufufakum. Jadi tegakkan sof kalian sampai ping 3 Rasulullah dawuh ngoten. Aqimus sufufakum, aqimus sufufakum. Tegakkan sof kalian. Tegakkan itu ya nopo, lurus dan rapatkan sof kalian. Setelah bilang seperti itu, Rasulullah dawuh, wallahi demi Allah. Demi Allah kalian mau meluruskan dan merapatkan sof atau Allah akan mencerai-beraikan hati kalian. Niki ancaman Rasulullah. Sik kula dolekane hadis kula nggih kurang hafal. Ha niki. Aqimu sufufakum ping 3 Rasulullah. Lurus dan rapatkan sof kalian sampai ping 3 Rasul dawuh ngono terus maru wallahi latuqimunna sufufakum au la yukhalifanallahu baina qulubikum. Kalian luruskan dan rapatkan sof kalian atau kalau tidak, maksudnya kalau tidak Allah akan mencerai-beraikan hati kalian. Artinya Imam Nawawi mengartikan mencerai-beraikan hati kalian itu mudah membenci saudara semuslimnya, mudah bertengkar, terus mudah berselisih. Mula niku di zaman para sahabat mboten enten sahabat itu mudah diadu domba, ndak ada. Ora iso wong kafir niku mengadu domba para sahabat. Hatinya satu. Jadi kekeluargaan dan pertemanannya luar biasa. Ana koncone loro, siji ana kanca kesusahan, kabeh melok susah. Sampai-sampai suatu saat sahabat sinten kula supe nggih diumumaken. Gak jamaah krana gak duwe pakaian. Jadi terus omahe adoh sampai masjid Rasulullah. Suatu saat ditakoni, lah sampean kok beberapa hari gak tak delok gak jamaah, apa? Ya Rasulullah saya gak punya pakaian untuk sholat. Maksudnya piye? Pakaian untuk nutup aurat saya dan istri saya itu gantian Rasulullah saya. Seperti itu krungu sahabat yang lain, langsung sahabat yang lain ini napa jenenge nyambangi. Jadi sebanyak itu sahabat nyambangi nggo pakaian. Jadi akhirnya kaya tuku. Pakai langsung wakeh ngoten. Inilah para sahabat seperti itu. Kenapa sekarang umat Islam kok gampang musuhan, gampang benci-bencian, gampang berselisih? Di antaranya krono iku shofe ora nganut kaya apa shofe Rasulullah. Jangan tinggal di masjid-masjid. Nggih. Napa maneh pas musim Covid kok 1 meter ini. Wong gak musim Covid ae yo sajadah dhewe-dhewe. Sajadah sajadah, masyaallah. Lah, aku nggo sajadah kaya apa? Ya kelemek gak apa-apa. Yang penting ya sing penting rapet mawon. Nah, ngoten. Paling tidak ngerti dhisik. Kenapa kita tidak mengamalkan hal itu koyok shofe Rasulullah itu? Krono siji, gurung ngerti. Nah, ngoten nggih. Krono gurung ngerti. Nah, sampai nanti kok kula niki salat. Saya pingin sini teman saya, sini nggak kenal. Nah, terus Joko akhirnya kula dempetaken ngene. Niki menghindar ngenten kok. Hindar ngenten. Ngono. Ngono ngono. Seandainya dikejar ngene ya mungkin ya menghindar terus kali. Ya kejar-kejaran barang. Nggih. Lek padha koncone, padha napa kenale, terus padha ditarbiyah seperti ini, nggih enak kan nggih. Nah, rapet-rapet dhewe. Ketemu wong sing durung kenal, akhirnya kita diuber, ditemplekno ngene, ngindar kene. Ditemplekno ngindar ngene. Lagi salat tau uber-uberan. Nggih. Dalam. Ah, nggih. Jadi ukurane shof lurus dan rapat itu seperti apa? Raffi, ini Vi, ini Vi. Ya, contoh Vi. Jadi al-mankib ketemu mankib. Nah, jadi pundak ketemu pundak, mata kaki ketemu mata kaki. Nah, seperti gini. Nah. Niki dempet, ini pun pundak ketemu pundak. Nah, mungkin kaitan mboten enak. Jenengan lee umroh ten Mekah, ngeten nggih. Rapet ngeten. Apa meneh nggih udah umroh. Mesti kan nggih mboten enten celah. Nah, ini napa niki ketemu, sampai Rasulullah itu pernah jalan sampai nggawa tongkat ngene. Sing kene ora rapat ditutuk. Sampai Rasulullah begini, digenek ngene. Itu saking perhatian Rasulullah nang sahabat. Niki lho, ana celah ora? Nah, standar seperti itu, pundak ketemu pundak, mata kaki ketemu mata kaki. Lah, engko lek sujud piye? Misale ya enggak apa-apa sujud ae ngenten. Lah, engko masih berdiri ngadeg maneh, mapakno maneh ngenten. Nah, ngoten. Ukurane rapat dan lurus itu seperti ini. Ngoten nggih. Ya, sekarang kan zaman kita kan ngene iku wis rapet sakmene iku nggih. Ora sampai nempel. Ah, ngene. Ini alasane. Nah, tonggoku sing tak dempet kene ambune lebus. Enten sing ngomong, ya apa? Lah, kula jawab ya napa? Ya petah-petah. Ya Allah, ono ae wong takon niku. Api tak dempetno ngene ambune lebus. Mula niku lek salat jamaah nggih nggawa minyak ngoten, minyakan. Wih, Rasulullah kan ngoten. Sampai Rasulullah dawuh, sing mangan bawang ojo nang masjidku. Kan ngoten. Kenapa? Keringet gak enak. Gini iku ape dempet lebus iki. Ngoten nggih. Dalem? Ukuran dempet. Oh nggih, ukuran garis lurus kencet nggih. Nggih memang. Ah, kencete niki lurus. Ah, ngene iki. Artine niku rapat, rapatnya itu pundak ketemu pundak, mata kaki ketemu mata kaki ngeten. Nah, lek wis mata kaki niku lurus, insyaallah kene nggih lurus lah. Ngoten. Nggih, sampai di sini ada pertanyaan? Ini kok ana apa jenenge kok enak ono gambare itu, mriki enten gambare. Nggih. Sing yang mateni wong 100 ya akhir diukur caranya nang ngene. Wis swasta masuk surga. Bunuh orang 100. Nggih. Niku gak kena ditiru niku. Iku nuduhaken saking luase rahmati Allah, saking pengampune Gusti Allah, terus saking kuate keinginan bertobat. Anu ngoten nih. Jadi iki mboten kena contoh, aku tak mateni wong 100 mau tak tobat nggih mboten asal ngoten lah. Aku tak nyolong warung tak tobat. Mboten. Pun nggih, setelah berdiri kemudian sof teratur niki doa yang diajarkan Nabi pada waktu sebelum takbiratul ihram. Jadi sof niku wis lurus, maka ada doa yang diajarkan. Ada dua. Pertama, Allahumma atini afdhala ma tu'ti ibadakas sholihin. Coba nggih, Allahumma bareng. Atini afdhala ma tu'ti ibadakas sholihin. Ya Allah, berikanlah kepada saya sebaik-baik pemberian yang telah Engkau berikan kepada hamba-hambamu yang soleh. Niki ceritane Rasulullah pas sholat terus ono makmum masbuk. Nah, apa sholat itu terus dungo Allahumma atini afdhala ma tu'ti ibadakas sholihin. Terus setelah salam Rasulullah langsung takon, siapa di antara kalian tadi yang berdoa Allahumma atini afdhala ma tu'ti? Saya, Rasulullah. Kamu mati syahid. Berkah doa niku wau. Kamu mati syahid. Langsung wonten dikabar Rasulullah ngoten. Nah, jadi Rasulullah diparingi wahyu mbek Gusti Allah, wong sing maca donga iku mati syahid ngoten. Ada lagi doa Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Tunggu nih, oke, siap siap. Nggih, boleh boleh. Tunggu nih, tunggu nih, boleh. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Enten sing hafal? Sareng-sareng Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Nah, sing artine Gusti Rabbi a'udzubika, kula nyuwun bawureksa dhateng panjenengan min hamazati syaitan, saking jongkrokane setan. Wa a'udzubika rabbi ayyahdurun, dan kula nyuwun bawureksa saking panjenengan setan niku hadir ten ngene salat kula. Pun sampai atine ngoten. Nah, niki lek jenengan niku ndonga diterima, jenengan salate mesti khusyuk lah. Ngoten. Qul a'udzu birabbin nas, nggih. Ada juga seperti itu. Cuman ini waktu soft. Nah, mangke. Nggih, qul a'udzu birabbin nas boleh. Pun setelah berdiri nggih. Ada kadang-kadang ilahi anta maksudi. Nggih, ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi nggih. Itu kula mboten nate pireng dalile seperti itu. Tapi saya pernah memang mendengarkan orang baca seperti itu. Oh. Boleh saja mboten napa-napa, tapi bacaan itu kualitasnya, nilainya ya tentu saja beda dengan nilai yang diajarkan Rasulullah. Sebab menjaga lafaz kenabian itu lebih utama. Menjaga lafaz kenabian. Nggih. Jadi donga teko wali misalnya, nggih. Terus mustajab niki nggih tetep kalah mbek donga sing teko Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab donga sing teko Rasulullah niku donga menjaga lafaz kenabian. Misalnya koyo contoh jenengan tahiyat. Coba sarang-sarang tahiyat nggih. 1 2 3 at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli dina Muhammad. Nah, kalau terangaken. Ulama ahli hadis yang mana memang sudah menjadi fak atau fannya meneliti apa saja yang dibaca Rasulullah, apa saja dilakukan Rasulullah. Ini khusus pada waktu sholat tahiyat mereka tidak menggunakan lafaz sayyidina, tapi khusus dalam sholat. Alasannya nopo? Alasannya menjaga lafaz kenabian itu lebih utama, sehingga mereka ketika tahiyat Allahumma sholli ala Muhammad. Kenapa gitu? Karena Rasulullah bacanya seperti itu. Aku pelak orang rubah. Tapi ulama tasawuf beda. Mereka menggunakan lafaz sayyidina. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ditanya, kenapa Anda pakai sayyidina? Rasulullah tidak pakai sayyidina. Saya tidak bisa mengucapkan orang yang paling dekat dengan Allah dan saya yang paling saya cintai tanpa menyebutkan pangkatnya. Mau jambal misalnya, mau ngukuh, sama-sama punya punya alasan. Panjenengan pun nyalahno wong sing ora adik sayyidina, yo ojo sampai nyalahno wong sing sayyidina, padha duwe dalile. Ngenten lah enak nggih. Nah, ngenten, tidak saling menyalahkan ngoten nah. Sing salah gak maca tahiyat. Ngoten nggih. Pun. Setelah sof lurus maka takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Takbiratul ihram itu Allahu Akbar. Takbiratul ihramnya Rasulullah itu barnya di atas. Takbirnya di atas. Allahu Akbar. Mboten Allahu Akbar. Tapi Allahu Akbar. Barnya di atas. Saged nggih? Coba satu, dua, tiga. Allahu Akbar. Nah, lagi Allahu Akbar. Nah, barnya di sini. Jari-jari menghadap ke kiblat. Tidak lekat, tidak lengket, juga tidak terlalu lebar, biasa. Nah, terus menghadap ke kiblat. Nah, Allahu Akbar bisa di dada, bisa setinggi dada. Enten nggih jenengan ten dodo nate mirsani ada dalilnya. Allahu Akbar atau lurus pundak Allahu Akbar atau lurus telinga Allahu Akbar atau di atas telinga Allahu Akbar. Enggak apa-apa. Ada empat. Allahu Akbar lurus dada, pundak, telinga, di atas telinga. Nah, ada empat. Jadi monggo kita coba mulai dada, pundak, telinga, di atas telinga. Barnya di atas. Allahu Akbar dada, pundak. Allahu Akbar telinga. Allahu Akbar di atas telinga. Allahu Akbar. Nah, ini. Nah, itu yang takbiratul ihramnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian oh niat wau, niat dibarengno takbiratul ihram, atine batin nggih. Niat wau atine batin, usolli fardhu dhuhri ma'muman lillahi ta'ala Allahu Akbar. Pelafatan niat boleh niat dulu terus takbir boleh. Jadi niat dulu. Dalam nggih, melafatkan itu ndak wajib. Melafatkan lesan ini membaca itu hanya untuk mempermudah hati kita biar lebih mudah niat nang jero ati. Tujuane ngoten, sing wajib ten pundi? Ten ati. Terus Allahu Akbar wau boleh bacaannya dulu. Allahu Akbar boleh. Allahu Akbar terus tangannya ngangkat. Atau bareng Allahu Akbar boleh. Atau gerakannya dulu. Wis tutuk kene baru Allahu Akbar. Allahu Akbar boleh. Gerakannya dulu terus bare. Allahu Akbar boleh. Sing penting diusahakan barnya di atas. Allahu Akbar. Nggih. Lu, selama ini saya Allahu Akbar begini, gak sah. Boten, ini yang dibahas bukan sah atau tidak sah. Tapi yang dibahas adalah utama, lebih utama. Tentu saja gerakan yang sesuai gerakan Rasulullah itu yang lebih utama, itu yang bernilai. Kenapa? Menjaga gerakan kenabian, ngoten nggih. Jadi Rasulullah Allahu Akbar, ngoten. Dalam fikih nggak masalah, Allahu Akbar, bari nang kene mboten masalah. Nah, ini meneliti sholatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, takbirnya seperti apa. Pun Allahu Akbar. Kemudian meletakkan tangan sedekap. Jadi Allahu Akbar pertama di dada, lurus dada. Nah, seperti ini. Caranya, jadi tidak seperti ini. Sedekapnya Rasulullah ini nempel di sini. Nah, ngenten. Nempel di pergelangan tangan. Jadi begini. Nah, ngenten. Nah, ngenten. Nah. Di ini napa niki jenenge? Niki mboten lek pepek lah niki. Niki apa niki? Wis iki lah. Nemplek nang ngene ugel-ugel mriki. Dadi lah dipegang gini. Nah, ngenten. Nanti kita kan tahu standar, oh, Rasulullah seperti ini. Jadi ono sing ngenten barang kan nggih. Nah, lho, ngene ya apa? Selama itu cek jenenge sendakep ya ora apa-apa ngono. Nggih. Wes, ngenten nggih, sendekepe. Pertama lurus dengan dada niki Rasulullah. Kemudian di atas dada. Pundi? Nganti semerap ngene ngenten iki. Nah, iya, dalile dan Rasulullah pernah. Jadi Allahu Akbar ngene iki paling enak lek nang Pujon utawa nang ngene Batu subuh-subuh. Allahu Akbar paling enak. Lek nang Jombang kurang enak ini, soalnya panas iki. Nah. Terus dada di atas dada, terus di atas pusar. Di atas pusar, di bawah pusar, terus irsal. Ada lima. Dada, di atas dada, Di atas. Di atas pusar, di bawah dada, terus di bawah pusar begini. Nah, ini ki enak kanggo wong males ini. Rasan-rasan nih kok, wong salate suwi ngono enak ini ki. Terus irsal seperti ini. Nah, ini kan dalam, oh, yang samping seperti apa? Nah, ini Rasulullah nggak pernah ngelakoni seperti ini. Terus apa boleh? Ya monggo, tapi ya kalah kedudukan dengan yang gini, yang gini, yang gini, yang gini, kalah nilainya. Ini nggak apa-apa. Pernah saya tanya, karena hati itu tempatnya di sini katanya. Tak tekep ini cek khusuk. Ya monggo mawon, tapi ya kalah nilainya dengan yang seperti ini loh kalah, karena Rasulullah pernah seperti ini. Rasulullah nggak pernah seperti ini soalnya. Ngoten. Nggih. Apakah sah? Nggih, sah mawon. Mboten masalah. Sing gak sah ngene. Allahu Akbar. Jak gelut iki sini. Enggak sah niku, nggih. Baik, sebelum Fatihah dan segala macam iki pun wis sak jam, kita selesai dulu, kita lanjutkan ke minggu depan, nggih. Tapi dibuka pertanyaan mawon. Monggo menawi enten sing tanglet. Dalam? Sudah tadi. Sudah lah itu tadi. Nggih. Loh, sudah ya, niatnya ada tiga nggih yang wajib napa? Usolli, menyengaja diwakili dengan bahasa usolli, terus kefarduan, terus waktu sholat. Nah, lek makmum ya makmuman, lek imam ya imaman. Terus lillahi ta'ala disebut bagus untuk mantep, gak disebut rapopo. Gusti Allah wis seru lillahi ta'ala mboten ngoten-ngoten. Bareng-bareng niat. Terus takbir, nah, ngoten nggih, terus diterah. Didelen nang kene, ana sing kene, ana sing ngene, sini terserah monggo. Oh nggih, monggo. Mangkat. Kadang-kadang itu Ustaz terputus. Napa nih? Allah ini kan ini batin ya. Ah. Usolli ini terus Allah. ini batin. Allahu Akbar boleh Pak? Iya, jadi enggak ngepas no. Allah. Ini kan batin, niat. Nggih. Usolli fardhu isya. Lah ini terus O-nya berhenti. Nggih. Ini kok. Lah nggih. Boleh gitu. Sebenarnya keputus nggih mboten angsal. Allahu Akbar. Oh. Nggih mboten angsal. Allah sing jenenge takbir itu kata kalimatnya Allahu Akbar. Allah ngoten nggih. Hu Akbar misalnya. Hu Allah mandek terus Hu Akbar. Ini kan kalimatnya sudah salah nggih. Kecuali Allah Akbar. Nah, sik lumayan. Nggih. Mandeke nang oh terus Akbar. Di mangkane niku. Kenapa? Karena batine kedawan. Kedawan ini nopo? Usolli faradha duhri arba'a rokaatin mustaqbilal kiblati makmuman lillahi ta'ala. Ya bedanya usolli faradha duhri makmuman lillahi ta'ala. Kan enak, cepet. Jadi batine mboten suwe-suwe ngoten lho. Batine Allah, batine usolli fardhu duhri makmuman lillahi ta'ala. Oh, utawa lek gak iso basa Arab, niat ingsun salat duhur makmuman lillahi ta'ala, kan ngoten. Niat ingsun salat duhur makmuman lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Misalnya atine batin niat ingsun salat duhur makmum lillahi ta'ala, cukup. Nah, ngoten nggih. Jadi beda dengan sing wau duwa wau adaan mustaqbilal kiblati makmuman kedawan. Itu berarti Rasulullah tidak pernah mengucapkan Betul, tidak pernah. Tidak pernah mengucapkan itu. Yang panjang. Nggak pernah. Ucapannya cuma tiga itu Rasulullah. Nah, jadi tiga usolli fardhu duhri imaman. Nah, Allahu Akbar. Wonten. Terus ini Dad, Nggih. Bagaimana untuk menerapkan pembelajaran pada anak-anak? Nggih. Kan kalau kita kan sudah paham. Nggih. Itu sebaiknya gimana itu? Untuk para pemula memang doanya rata-rata kan seperti itu. Leres. Doa sing pundi niki? Doa sholat tadi, Ah. yang panjang tadi. Oh nggih. Nggih, dikasih pengertian. Tetap diberikan, Nggih, tapi tetap pengertian. Nggih, di pengertian. Sing enak, sing Loh, enak. Tetep sing endek sih, sing enak. Lah nggih to. Artinya itu untuk sholat, untuk niat sholat, nggih tetap kita jelaskan yang dibutuhkan cuma tiga. Nah, ngoten lho. Yang dibutuhkan dalamnya itu tiga, yaitu qasdu fi'li, yaitu menyengaja sholat diterwakili dengan bahasa usolli, terus kefarduan, yaitu fardo, terus waktu sholat itu apa? Lek duhur ya duhur, asar ya asar. Terus makmum tak imam, kan ngoten tok pun. Nah, itu saja. Ini disampaikan, Tambah simpel, tambah tambah simpel tambah enak to nggih. Batine ya gak suwe-suwe kan ngoten. Nah, nggih. Kategori masuk bu langsung apa bu gini. Pun nggih. Nggih. Cekap semanten kan nggih, 9:30. Insyaallah nggih, monggo. Ustaz, ini untuk perempuan dan laki-laki sama? Sama. Jadi apa? Kalau yang selama ini kan kita kalau perempuan itu agak ya enggak selebar laki-laki kan? Pripun, Ustaz? Sama. Jadi takbirnya sama-sama menghadap kiblat. Nggih. Sama-sama menghadap kiblat, sama-sama nggak dempet gini, sama-sama kan. Jadi biasa gini. Jadi nggak terlalu dempet, jadi biasa. Nah, jadi ojo didempetne ya ojo direngno, biasa saja. Sing penting ngadep kiblat. Ngoten mawon. Sama. Nanti ketika perbedaan ketika sujud saja. Ketika sujud mawon. Ngoten. Sampun? Iya. Nggih. Perempuan ada biasa ya. Wow. Mboten masalah, di sini nggak apa-apa. Lanang wedok oleh. Nggih. Di sini juga nggak apa-apa. Kalau dari Ustadz dari Hidayat itu, kenapa dulu orang begini? Karena dulu di sana itu kan belum pakai mukena kan. Jadi ini kalau gini kan kelihatan. Sehingga ini kalau perempuan. Tapi sekarang kan sudah ada mukena, sehingga biasa saja. Nggih. Perempuan keterangannya Nggih. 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 Jadi sama laki-laki. Terus. Jadi memperdalaan cuman ketika nanti sujud itu saja. Takbir, rukuk juga sama. Ngoten nggih, kita akhiri doa akhir majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Fi. Oi.